Sugeng dalu, Pak. Sugeng Leh, so ramah biasanya. Dalu, Pak. Meneng wae. Mau si Dek Lintang dikei aku kok kira-kira dikei ora ya? Kei engko kei mori. Kok mari lho? Ayo wong mergane cah cilik kok nek kowe ora wong semono memper nek iso nyinden ya wis ora bakal gawe gumun ya. Malah kalah ya kali. Kalah. Lintang. Nah suarane sing Vibranya yo. vibrasine top tembange ya pas karo nada ya. Nggih, betul. Burung karuan pas wis gedhe tuwa sok isih kon ngepaske tadi kok. Ora ya, kok pas dhewe. Ah iya. Ngepas apa ta? Hah? Ngepas Rasa apa? dikandani ya disarasa dikandani. Lho. Pas opone sing pas? Nadane. Nada. Ya, nada suarane pas. Nggih. Ya, nembang apa? Wonten pamundutan. Pirang-pirang pamundutan. Ya. Lali janjine napa kathah wau? Cinta terbaik. Cinta. Salo. Shallow. Ah nek kowe iso salo ora ujar ora apa? Apa? Bacane apa? Shallow. Selo. Nek iso nembang selo asli. Aku dhewe nyawer 2 yuta. Kula ora ngerti. Iringane terusane apa? Wis ben bende jati lan Udah sati. Iya, kaget aku. Iya. Matur suwun. Sapa meneh iki? Kula nyuwun tembang Sesideman. Oh iya, Sesideman akeh banget sing nyuwun Tin. Ya. Saking kula pandemen wayang Mas Bambang S. Oh iya. Ora kademen Bambang S. Heeh. Bambang S ki yo jenenge Bambang Santoso ngono. Ya iki mung tulisane S kok. Ya ngertiku ya Bambang S ya Bambang S ki ya adem. Iya. Nggih niki napa Sesideman? Sesideman to. Oh nggih. Nggih, kula leren to niki. Ora Leren weh, kok enggak boleh leren. Kenapa? Kan kamu bintang tamu enggak ya? Enggak yo. Iyalah. kamu Tulisannya ki Presiden Elisa Ursar Salaso Ya, duduk sama bintang aja, tamu. sama aja. Presiden. Iya padha wae. Kok podo? Kan sing ditulis kowe. Wis gak sik gak nembangi malah wedok ro wedok do cerewet. Lah wedok iki anggere muni rame ngono kuwi. Wah son burung ning abang. Kok iso dowo muni Apa? kabeh? Piye Aku muni apa? Isar dhuwur ngapa? Oh, aku ra muni kowe iki pikirane elek iki. Lah, aku krungu lho. Ra wae kok ya aku ra muni apa-apa kok. Muni. Wong wedok wong loro iki nek iso omong kaya bebek. Iya. Oh, yen sing ilang mau. Ra ono. Ya wis man. Nggih. Nggih iki aku omong apa? Mbah. Ora krungu. Ayo kowe iki. Bodek ayu Aku ayu. waton muni nggih. Apa sa? Bodek. Ayu-ayu bodek. Sih, apa? Bodek. Bodek ki apa? Enggak denger. Budak. Ya bodek. Kok bodek? Ya bodek, kowe bodek. Budak, dek. Bodek. Eh, Bodek Jogja. Kuwi gudeg. Oh iya. ya tenan kok ya soalé kok ya. Sinten? Aku kuwi kok. Boten lah. Sesideman gak dibawani. Ano neno. Ya, yang pertama. Nggih. Wiwitane Wah, aku ya dikeploki. Berarti nek kok entuk sabaran yo en. Sapa? Yo sabar iki mau Lintang Kairo nyanyi dikeploki entuk saweran. Elisa Ursar Salaso nyanyi dikeploki entuk saweran. Kok Tatin Handayani Lestari dinyanyi dikeploki gabor sisan ngomong. Kaya padake manuk. digabur. Kaya dara wae. Omongane wong wedok-wedok iki lucu. Iya. Ya terus Ketin. Cakepan sing kedua. Wis nyawingi. Nah, tenan. Napa, Pak? Cakepan kedua diteruske. Wah kowe krungu kok. Lah ya kuwi mau cakepan kedua aku krungu. Nah Terus yo bar kuwi. diteruske. Diteruske. Bar kuwi? Ayo muni. Yo wis wong cakepan kedua diteruske. Aku kowe krungu kok. Kowe kene jajal coba mbok metu iso krungu ora bodek. Ya, aku ora budek kok aku iki. Nah, coba Pak dites meneh. Cakepan kedua. Nggih, cakepan. Diteruske. Nggih. Iki iki yo. Nah, Ah, kan bodek. Lah apa bar cakepan kedua diteruske? Diteruske nganti engko rampung. Ah. Wis ceto-ceto kowe denger yang ayo di sini. krungu lho. Mending ngenten niku napa? Heeh. Kendani kok. Kok lah Cedake meneh ki munggah ondo kene ben krungu. terus piye aku ben cedak dalange? Iya. Ayo main jelas kok ya. Kok ndak dalange ingin kok.
Ingin apa? Ingin ku teriak. Ingin ngantil. Ya. Anderek sang peke Pria pria punya selera. Kayak jargon. Pria bagus, dia ngomongi Pak Seno pria punya selera. Engko tak translate wae Pak ra krungu ki ket mau wonge ki. Pria punya selera, Pak Seno mau ngomongnya pria punya selera. sing punya selera meng pria tok. Iya, iki karepe kowe mau pria bagus. Mong guguyon mah jan budek ki angel pancen. Lah aku kira krungu ya. Ya engko tak tandani. Sing jelas ki kono udu aku. Pria bagus Kang kang olah budaya neno sowan menyang kota gedhe ayo sa Wah, engko gajimu dilongi lho. iya beres Nah, ki aku. kuwi lho kuwi engko tak bagi loro Kuwi nggon aku, duduk nggon namu. Bendera terus kayung yon neno selendang kuning Kang sangking kang sangking bukir sing nyipta sing kagungan wayang gamelan iki nak ya nyane Bapak Haji Sukron Suwondo saking Blitar Blitar. suara kurang pramana ning wasis ngungrum hangung marang bendara hangung marang bendara Latin Tiah Sulistyo pijer pijer ngincangake alis kowe aja gelem nek jak gentenan sawi tanggung jawabe dhewe-dhewe kok Aku di Lah, pendel iki ya. apa Di pendel iki. apa Kowe ngono e. Wedi aku ne. ya ora jenenge apa jenenge Pendel iki. Ngene lho matane di melok ngene iki lho. pendeliki Iya pendel iki. pendeliki Iya pendel iki. pende Pende. ya aku budek kowe ra iso muni basa Jawa berarti padha ya Padha petuk e. heeh petok kabeh sak dalange barang kuwi Kelang ya petuk. ya ora nek aku ya iya ya mung kudu nglawehi ane karo sinden budek iki nek ora nyuara seru ora cetha ya dirampungke Tin terus ngono kuwi nggih nek ora cetha ndak ora darani ayu-ayu kok disawang nyaman kok budek terus piye aku ki ngomong apa ya ora ono ngomong apa kok lah mau kita aja ngomong iki mau dehem ya ngono oh tak kira nek ngomong nek ora ana wong ngomong malah nek ana wong ngomong malah raduang ora iya nek ora dirangkani ora ayo iki ngandel ora Kali ngomong nek jelas tenan kok jelas Tin kula kowe mau teko jam pira kula jam pira mau ya sah jam 6 jam 6 transit nendi ten stadion karo sapa kali kanca-kanca apa iki piye ora cetha to mboten ngene sa Oke. Elisa maju. iya oh tetep ora dong tetep mau teko jam pira sa Jam 6. jam 6 karo sapa
kalih kanca-kanca sedaya. Numpak apa? Numpak bus. Apa iki? Bariki mengko aku mangan, Oh, jelas nah, bar iya, ngendan. Krungu to? Nah. Piye? Kaisa. Aku ora isa iki. Pripun? Jam Jam pira teko kene? jam 6. Karo sapa? Kanca-kanca. Numpak apa? Mbak bis. Wis kan ngono. Eh? Nah. Tetep ora jelas kowe Lah nek iki. ngarepe jelas kowe mau mburi ora jelas ya. Aku sing tok sawang ming ngarepe tok kok. Lah, Burine iki tok disawang kok dirungokke ora ming ngarepe. ora jelas ya mburine. Karo sapa? Kali kanca-kanca. Numpak apa? Numpak bis. Teko jam pira? Jam 6. Wis macam ngono. Hah? Nah. Baleni, Pak. Wis ora balenono ya tetep ora dong ora. Jenengan sing radong ki sapa ta jane? Kowe. Oh weh, aku krungu kok. Aku ping mulan. Madang durung mau takone ngono wae, kowe ra krungu Kowe pengen bokek. lancang kowe. Kok lancang? Lah kon ora jelas kok wis jelas. Lho, Cicil, aku krungu coba takon liyane po. Krungu ya Mbak Nika? Oriza krungu. Bodek kowe iki. Masa aku budek sih? Kandhani. Ora ya, sing ora jelas dalange. Yo, dirampungke. Terus, Tresno. Terus no sesi deman. Monggo. Luwih becik patenan timbang Keneng pengumuman no, pengumuman apa? Namane Yosep utawa rapate krungu mamae Yosep ditunggu di belakang kelir. Oh iya. Diumumkan saka Kediri. Oh iya, monggo. Nana liwat kincange alismu
Sunda ya. Bajing loncat ya, bajing loncat ben nganti kepleh-kepleh bajinge ya ben. Ya. Apa-apa. Monggo. Gunung Galunggung. Gunung Galunggung Kapengkur. Basa Sunda. Gunung Galunggung. Ya, tak artekke nek kowe ora paham. Oh ya, iso. Nah, ngerti napa? Wah, lah aku ning Sunda iki sadurunge 2 tahun 95 tekan tahun 2006. Oh iya, suwe ning Sunda. Suwe nak. Yo, artine apa iki mau Gunung Ayo cetha Gunung Galunggung. Terus Gunung Sumedang Ketunjang. Gunung Sumedang Ketunjang. Rencana ning Gunung Galunggung liwat Sumedang rung tekan kono wis ketunjang. Oh iya. Asli ngono kuwi. Wis ta percaya aku. Oh iya. Terus Telaga. Heeh. Sakawayana. Sangkawaya nak artine sekitarnya. Oh. Jadi beda ta, Pak? iki Sumedang ki sakbare ketunjang kuwi terus ngliwati Telaga dan sekitarnya Sangkawaya. Melipir. Heeh, wis mlipir Telaga. Terus Trangkicik. Trangkicik apa, Pak? Hah? Trangkicik apa? Trangkicik ki dadi bar tekan Telaga kuwi terus do Trangkicik nang kono. Ayo apa Trangkicik? Wis yo engko tak omongke. Ora reti. Ora ngerti ta? Ora. Padha. Trangkicik terus sik. Di tengah gua. Ning sekitare Telaga kuwi ana guwa terus kono do dienggo Trangkicik. Iya. Berarti ora reti. Ning gua Trangkicik ki ngopo to? Wis kowe rasa cerewet menengo wae. Iya, kegiatan di gua adalah Trangkicik. Heeh. Trangkicik adalah Tak engko gampang tak critake. Iya. Engko tak omongi engko. saiki Do ning guwa ki do Trangkicik. ning gua Trangkicik. Terus e Dunung Dunungnak nggone. Dununge. Nek cara Bandung Dunungnak, kuwi nek cara Yojo nggone. Oh. Lek do Trangkicik ning tengah guwa peteng ora ngerti nggone. Oh iya. Apa ora sangu senter, Pak? Arti kok tok pancai. Oh, Ngerti apa peteng rak ya sangu senter. Aku do ora sangu kok endi iki kok kepetengan kaya ngene. Terus ulah pundung tulis sungkur lan sungkan. modiar nek saiki kowe. Ulah pundung tu disungkur ulan sungkar. Nah iki ulah pundung iki dadi peteng ora ngerti nggone graya-graya entuk kempol. Oh. Lah kok tekan kempol bareng. Ah terus kesandung tersungkur ulan sungkar. Iya. Tiba tersungkar, tersungkur. Yo, terus artine tok diteyan graya-graya bareng ketemu terus muni wonge wah gedhi tenan kuwi nek cara Sundana tok diteyan. Oh iya. Terus tarim. nah terus ngundang kancane Rim ta Rim. Arep didudui kuwi. Oh iya. Tarim. Tarim. Nah,
Tarim kuwi tarim melayu neng. Terus tarim raga wayana. Terus ditawani kowe gelem rarim. Tawani napa? Lah kuwi mau terima raga wayanya kon nampa ragane tarim kuwi terus tarim tawani gelem rarim ya wis gampang ngono teruse. Ngancik. Nah tarim terus ngancik. Ya iya. Kuwi ngawur kuwi nek do percaya ya padha gobloke. Wong aku ya meh ngawur. Ngawur lah terus ngancik di negara basa Sunda iki Maya. Basa Sunda. Wong Sunda kuwi batine pinter-pinter lho nok. Oh iya to. Aku tahu kok neng Bandung kono kuwi neng pasar tuku pelem. Oh iya. Liwat ngarepe cah nom-nom kuwi dunekke mangga, Pak. Lho, kok ngerti ya aku ngono. Kok ngerti nek aku tuku pelem tak baleni meneh aku nggawa pelem meneh. Liwat ngarepe cah nom-nom kuwi mangga, Pak. Ngono kuwi. Kok ngerti ya bareng kuwi aku sing ketiga tuku salak. Oh, kono muni mangga, Pak. Du, salak aku ya. Mangga iki monggo. Ha iya bedane akeh kono. Terminal Kewirangan meneh aku. Iya, neng kono iki nek atos ira wis. Heeh. Aku neng kamar mandi didodok wong Sunda. Mang atos. Mang atos. Waduh, aku arep jawab apa iki? Ora encer aku ya. Bola atos ki wis. Iya. Iki wis muni encer aku ya. Iya, mangga. Ning nang nil lelek nggo terakhir putrane Mas Sun iki. Ya. Men nembang, Mbak iki Mbak Ayu sik. Mangga yuk. Ya. Bajing luncah, bajing luncah, kastanan, aduh, abdi lepat narasan. Sa
Ayo, Mang. Mang Uder.